Kaya kringete wis asat di. Ayo nyunyun marang Gusti karo karya jagat. Kose to yu. Kaya nang pewujudan apa nek medeni kaya ngono. Kae iki bangsane apa to kae? Keceblong kali kowe engko. Kowe bangsane menungso apa sato kewan? Takon kambek aku. Iso ngomong kok iso ngomong. Kambek ki apa to, Lek? Karo aku takon karo aku. Kambek ki karo mbek. Taurung kowe. Aja ganggu aku to. Ayo di nyawang wujudane kok nek dhewe bali mulih ayo ora ndek bojo ora apa-apa bali mulih kok pepalange kok kemen. Bali mulih kowe wis diberesi. Aku durung dari. Kowe kena sing dipamiti aku engko arep pamit sapa mbuh. Apa-apa gumantung trek rekodmu. Angger kowe iki arep diberesi nek wonge tuwajuh ya ora bakal mulih dhisik. Ora ngandhake bab tuwa jah karo tuwajuh. Aku bangsaning satu kewan jenengku Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang ayo di kowe sing maju. Lah ana perlune apa kok kowe ganggu lakuku karo Mbak-Yuku? Aku ning kene jaga kali. Iki sing ditokke sing lemu iki mbok menawa karo sing lemu dokoh mbok menawa ayo enggak aku mah ora wi apa. Jenengmu sapa Cahayu? Sapa tekan sapa? Aku takon kowe rada empuk iki. Maju kowe sing tekoni kowe. Aku trauma tenan ya. Rasa trauma aduh iki anu jenenge jenengmu sapa? Aja nyerak-nyerak ning kono wae. Lah kowe jenengmu sapa? Balas. Jenengku Yuyu Kangkang. Balas. Kowe Yuyu Kangkang omahmu ngendi? Omahmu nang ndi? Omah sing anyar apa sing lawas? Lah, sing tak nggoni saiki kuwi lho. Aku ora manggon ngendi-endi. Kok medeni banget to, Di? Mbok menawa iki pancen godho apa Yuyu ki omahe ning Ngerong. Ning Ngerong. Aku yuyune kowe ronge. Iki ngene Yuyu Kangkang, aku karo Mbak-Yuku ki arep nyebrang kali kene. Jenengmu sapa? Aku Kleting Ijo. Kleting Ijo. Iya. Alah, aku ngerti maksudnya. Kowe muni Kleting Ijo ndungkluk-ndungkluk. Kleting Ijo kok kowe ngumukke bak paumu, duwe lara napas kowe Kleting Ijo. Lah piye to Yuyu Kangkang? Dadamu gede sisik. Masa di ngono lho. Delikno ora malah mulai mbok wis sama aja wae. Kesuwen lek dandan kudune kesuwen dandani rai. Lah kowe lek bentuk susu dadak dento-ento kok sedo. Men ketok ana kalene mbok wis sama. Kleting Ijo tak injen kok dadane ana kaose kaki. Warep bal-balan apa piye? Ora, kok ya mat-mate men kok kadoan saka kono tekan kira nyawang tekan kene lho. Iki tinggo menyerap kok kaos kaki. Menyerap apa? Keringat. Sing cilik Kleting Ijo. Sing tengah Kleting apa? Maju kowe iki. Kowe sing ngumpan maju kok. Ora apa-apa. Bungkuk ngene ra? Iya, ngumpan iki kowe engko eksekusine aku karo Apri. Dadi kowe teputur apa-apa. Kowe nggo pancingan tok. Siap. Aja nyerak-nyerak lho ya. Aja ngono kuwi to. Kepiye? Ayo Aja bergerak dhisik. Diam. Nek karo kene aja bergerak, men kene sing bergerak kowe menengo kene sing aktif. Oh ngono. Kono kan wis tuwa, kowe menengo men kene sing gerak. Sing obah kono. Nek kaya wong nyelumbat kambil. La ta'ala. Bujleng. Bayu dadak amarah-marah lho.
Maksudnya iki anu ngono lho. Kowe ngomong ate kono jeneng iki lho. Lumbat kambil cerok. Nyerumbat kambil. Lah nek linggise we ya kethule arep ngopo. Gek ngaku. Aku Jenengmu sapa? Iya aku tak omong ya. Yo. Jenengku Kleteng Kuning. Kleteng kuning. Aku apal wong wedok kaya ngene iki. Apal piye? Bentuk-bentuk lambe yang senang bergaul. Bergaul iso? Bergaul. karo sapa? Karo Kok bergaul piye to? Maksudnya piye? karem Karem ngapa? rasa kang empuk ning ora mrucut saka mbanan ora gogrok saka panggendongan. Apa kuwi? Ora mrucut saka embanan, ora gogrok saka panggendongan. Apa artine? Ya kuwi mau sing barang empuk kuwi mau aja mrucut anu. Kleteng kuning Ngapa? sing kae kleteng apa kok kaya walang kadu. Kakek ayo. Kayak ki omong. Ya aja nyepelekke. Iki Mbak Yune aku sing tuwa. Aku kleteng abang, aku Mbak Yune. Kowe sing tuwa. Aku sing- Wah, lah tuwa ki disuruh nglundrung dudut ora katut. Mula aja mangan dong. Kowe arep done ngendi bocah ayu? Iki Aku arep bakal nang desa, kono desa ngendi kayu? Desa Dadapan. Ndadapan. Kuwi kulon ndawukan kuwi. Kok kulon bawuan. Ndawukan Jalan Wonosari. Ndawukan. Anu, apa ana dalan liyane iki aku karo adik-adikku arep ning desa Dadapan. Ora ana dalan liya kejaba mung kene iki. Terus piye iki, Penake Mas? Bali apa mbacutke laku? Ya coba takon ben iso nyebrang rono ki piye carane? Anu, aku njuk tulung iso yuyu. Oh, jaluk tulung. Aku nyebrang kono, aku karo adik-adikku. Iso nyabrang ning dadak tak sabrangke, Ya aku njuk tulung, kowe njaluki jala apa ngono lho. Tenan. Tenan. Aku mah ga rasa nyabrang. Lah Emah. ceritane ki gelem ki Kowe iki pengen rabi apa ora? Ora nek ana yuyu iki gak aku. ceritane ki mengko ki tok sat kaline terus Kowe iki iso klopok-klopok kok. ngesah. Ah iki aku ora anu ya, ora percaya ya iki. kowe kok kaya keweden ngono ki apa ta? Aku wis tau ya. Doyanti tekan mbah endi. Kowe bakal tak sabrangke nek Iya. kowe gelem ngupahi aku. Ora apa-apa ya Lah njaluk opah apa? Opahe apa? Sing jeneng wong nyambut gawe nyabrangke iki diopahi, ya ta? Ora dadi baya pengapa jer apa kang dadi kekarepan kulan adik-adikku kasembatan ora apa-apa bondo Aku ora donya. arep njaluk opah bondo donya ora. Lah Anu terus kilang kalung klambiku copotin klambiku aku ora nganggo klambi ra apa-apa kok Walah yuyu. tak copot ya mesti mblendis ora wangun kae wis. Aku pae mung cukup njaluk ambung ya wong ayu. kayak pawujudane kaya ngono ki kok nek ngantek kecentol pipiku luka no. Alah ra apa-apa pri mung diambung ra kelong. Gene aku diambung bola-bali ra apa-apa malah penak. Ora apa-apa. Ra apa-apa kok aku nglakoni dhewe kok ora apa-apa. Ra apa ide-ide persahabatan. Kok wis kulino penak ra apa-apa. Aku ngene. Aku ra Mbak Yu wis pengalaman. Ra apa-apa. Anu yuyu aku gelem. Kowe Paton aku iso gelem? tekan kono. Tenan. Tenang. Tak ambung sak karepku lho sing tak ambung. Ya ora apa-apa ning aja banter-banter lho. Persahabatan ya persahabatan nganggo irama lho. Nganggo irama. Jenenge iki sing aku ya aja kelaran banget. Iramane piye ning dalan mung krungu swara montor kok nganggo irama. Wis manut kowe yuyu. Sun sabrangke wong ayu sing liwat Hati-hati lho, Yu. kene. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene krubyuk semak krubyuk. Ora apa-apa kok di ora kelong mung
diambung ora apa-apa. Nek sing diambung pipi ki ora kena, nek sing diambung liyane bumbuan aku ora ngerti. Aja mundur-mundur, kok dedek terluka. Ora apa-apa ki tak gawake salep ya. Ana yuyu kangkang ning kali kok nggawa salep barang ki jane iki anu yuyu kangkang apa mantri ngono lho. Yuyu sing kreatif yo ngene. Aku wis tekan ndrong iki. Yuyu kangkang bakul obat kok. Agek pisan. Agek pisan. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Krubyuk sengok krubyuk Meneh. Wis pindho engko nggo sing keri neh kentekan Engko sesuk untune karepku tak entekke men adikku sing kene dhewe aman ngono lho. ngono Kowe arep gelem yu ngono kae. Lah piye meneh lah wong nek sing iso nyabrangke gur yuyu kangkang. Srong-srong. Wong tuwa biasane pisan wis entek kok iki jek ngiyip men ya. kowe iki meneng wae to Iya aku wis tak sebrang. iso mingkem ora kowe Mintem. aku sing ora iso kowe mau kleteng apa nduk Kleteng ijo yuyu kangkang. Kleteng ijo kuwi gawe katentremaning kulawarga subur makmur uripe sak anak putumu. Amin. Lah wis aku ndak gek disebrangke. Ngono. Allah. Hayo tak sabrangke. Gek aku marahi gigrek. Piye nek ngono ki piye? Sabrangke wong ayu sing liwat kene. Alan-alan lho yuyu kaline deres banget iki. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Krubyuk sengok krubyuk sengok wis tekan nggo Kok gur ngono? kurang Lah mau Mbak Yuku nganggo digapruk ngono ki? wong ngono penjalukmu Heeh, sing tak ajab ben untune rompal kok. iki ora iso rumpal wong sing tak ngonoke udung nggon untu kok Ya wis nek ngono. Wah. Horor kok. bareng ngerti alamate njur ngethek bablas rono Ah iki iso Oh, sik. Bekal aku. Nek karo kamu mau ya ora nganggo ngono-ngono ora aku kok ngono lho. Aku ora mesti gelem disabrangi karo kowe. Ngapa Berarti- mendelik? aku bareng nyawang pipimu sing abang moyo-moyo ora kuat ngampet hardaning asmaraku Pasti wis Wis. seneng banget. kaya ngopo le sabar dhisik yo sabar Oh, nganggo lele apa nggawa anak apa piye? kelingan anake sing ning omah Kowe kena ora nyabrangke. kuat saben dino hanya aku ayu Malah wis nyabrang. Kleteng kuning gesot tak wong iki ruwaya nyabrang iki. Kandhane iki nekat lho arah kuwi nekat aku wis duwe perasaan ra penak Apa emang. jerit-jerit ngono. yen wong butuh kudu nekat wani nekat ora
Tangonge to. Sing dijenengi wong delok ya ngene iki. Ya udah aku. Ora nek digapak-kapake wong iki. Pengen nekat nek ngene tenan lho. Mbok gelemtin ra apa-apa lho wong kok mbok menawa anu 70-70 lho wong ra apa-apa. Kan dadak kipo-kipo wong kene we mapan kok ngono kipo-kipo Ya aku lho. ora sudi ya jijik. Nek mapan ki malah penak ora lara kandhan kan Mbok delok rupane jijiki ngono kok. ora apa-apa. Kuwi nek rupa apik malah ra payu, ki payune Nek sing wedok gelem malah ora gayeng. Iki goleki sing wedok gila tenan kok. Ana yo kaya kok nganggo gandrung ki piye ta? Ayo iki Kakang Edan kok kuwi. Ben aman nyotak tas tak sangoni. Duh Nimas. Aduh. Yai. Mbok ora nganggo ngene bareng ngopong lho. Bang ngon. Yo sinden kok cenanangan ki piye? Nglumpati bakso barang. Ki, bakso ki. Kak aku nek ngono iki Kak. Rasa nganggo gandrung nggih nyabrang wae nyabrang. Kowe iki critane wegah disabrangke. Kuning. Beda dhewe kowe. Lah iya aku wedok tenan kuwi ora e. Beda tenan. Aku nyawang kowe kaya arep tak cucuk-cucupo. Kaya arep tak sesep-sesepo. Sesep wae. Sesep wae. Wah! Ah! Hei. Ora ngono kuwi to. Wis gaget to yuyu Kakang gek dikabruk gek wis ngono. Wah, Klapa muda duh mas loro legano ronto maaf Kae piye sih Don kok cenanangan tekan penonton? leting kuning aja mlayu wong ayu kono le banjir saya gedhe untumu lebokno sik. kene iki ra urung ya kon nglebokke Ini lho maksudnya iki nek omongan karo aku untune aja mbok ketokke. sing diketokke apane untuku ra tak ketok kowe iki metu dhewe ya saking ora kuwate ngampet wah Mbok ora ngono kuwi to yuyu Kakang mbek aku ki nusul Mbak Yuku mau lho. arep nusul Nusul. Mbak Yu Sabet agek so do lanang. Mbak Yumu agek do payon ki payon limbukan ngono Lagi wis entek urip. duh mas lemota undut karo leting kuning Apa? aku rasa guh nyabrangke kowe Lah ya dasar aku ya moh. ambumu ceng-cengan kaya ngono Aku aja mbok padake Mbak Yuku mau. aku mau kowe bali Aku kono arep nututi Mbak Yuku. ora entuk kali iki sing jaga yuyu Kakang Aja ngono kuwi. Aku duwe sodo lanang. Sodo iki nek tak sabetke kaline iso asap. sodo lanang Heeh. yen
yen tok sabetke kali dadi asat. Iya. Kowe wani karo aku tak sabetke tenan lho. Ora ngandel yen sada lanang kono dayane. Ora percaya? Ora percaya. Meneng dhisik aku tak gawe mantra. Mantra dadi gawe sik. Wis ketoprak kok arep gawe motor. Mantra kupinge. Gawe mata. Mengko aja-aja gek kowe iki malah kepencut aku, Ya ora no. Ora. Aku butuh ngerti dayaning sada lanang. Aja sambatkan yoyo tak sabetke sada lanang asat kali ini. Aku tulung ngono. Banyune balekno Kleting Kuning. Ya kok tak balekke ning kowe minggir sik aku tak nyebrang rene sik. Aku arep nyembah kowe Kleting Kuning. Aku arep sungkem kowe Kleting Kuning. Aku nyembah aku ning arek ndumuk ta. Ngalih sik. Ngalih dhisik. Ngalih aku tak nyebrang sik. Waduh. Kebul bokong. Kleting Kuning jebul kowe wong wadon ampuh tenan. Aja nyepelekke najan aku mambu ning aku duwe pusaka iki. Mambu to kowe iki. Mambu kok ora kena disepelekke ya. Sakjerone ngambu ki apa ana mustikane ngambu kok ya. Aja mbok padake aku karo Mbak Yuku sing gelem lemeran tok ambunge ngono ki aku ora sudi. Ora padha karo Mbak Yumu. Ora. Ditung pira nek kok. Lah bujleng iblis Kleting Kuning aku tobat tenan. Tulu mono balekno banyune Kleting. Ben kowe ben kerasa. Wong kok omongane meng saru terus. Saiki piye nek ra ono banyu ngene kowe megap-megap ngono iki piye? Le saru piye wong asale ya saka do saru-sarunan. Ya kowe kena saru ning aja karo aku. Ora karo kowe. Ora. Liyane wis kowe sing ngurung kaya ngapa? Balekno banyune iki selak kaya ngene nek ora ana banyune cilaka tenan iki. Iya. Pre. Banyu tak balekke kaya wingi. Tak balekke kaya wingi uni ning kowe janji ora kena ngono meneh. Nek ana wong njaluk tulung aja tok Iya. ambungi ngono kuwi. Ora kena. Ora kena njaluk pamrih ora kena. Kudu ikhlas. Sing liwat ndene do ndek pipi iki. Ya kowe ora kena ngono kuwi. Nek ora diambung nggo abrak apa pipiku. Nek nulung iki sing ikhlas, ora kudu njaluk ganti rugi Nek ngono tetulung kuwi. ikhlas kuwi sing gawe urip yo bakal ikhlas ngono ya. Yo. Raketang sithik balekno yo idu-idu trima wis. Ning sing saka kowe ngono lho. Aku ra sudi nek karo kowe. Mah Sawangen oh rai. sarep modar ngono ya isih omong kaya ngono lho. Kewajibane wong wedok ki nguripke yuyu. Ya kuwi kena wong wedok liyane ning dudu aku. Dudu kowe yo pisan siki aku ngerti yen kowe putri mustikaning wanita Kleting Kuning. Kowe panjal maning widodari. Aku njaluk ngapura karo kowe Kleting Kuning. Iya tak ngapura, banyu iki tak balekke meneh ning kowe janji ora kena ngono meneh. Iya. Oh, aku janji ora baleni tumindak Kang Allah. Tegese aku mertobat. Sapa sing ngucap mertobat nanging baleni Allah? Ora jeneng mertobat. Seksenono bumi langit saisine. Aku mertobat. Aku mertobat. Ora baleni tumindak Kang Allah. Yen pancen kowe janji Yo. tenan, tak balekke banyu iki. Mm. Siji loro telu, pulih kaya wingi. Weh!
Brahma. Tak sabda lah iki Wis rampung. Kowe dudu yuyu kabeh. Kakang. Wis ra fungsi, fungsine. Kowe arep ngapake aku? tak entekke banyumu. Tak kekrek meneh kok. Ih, Mbak Tatin horor. Tak entekke banyumu. Ya ampun, ya ampun. Duwe banyu. Ya kamu kowe horor kowe ketularan Pak Den. Kode keras. Kode keras tanteke Maksudnya banyumu. piye lho? Tanteke banyumu ngono ki mau. Lah tak entekke banyune kan dhek duwe wedang, ngono lho. Pengen tak entekke banyumu? Enggak Duwe bisa. banyu ra? Enggak bisa. Ngene wae nek pancen ki sadamu ki pung anu tenan, ampuh tenan, pung sekno nggon aku ngono gak iso ora. Iso ora. Nek kuwi ora nganggo iki. Lah nggo apa? Nganggo tanganku. Nganggo